Mas Supik nggih wonten pojok Jumantana dangu mboten panggih. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapananggonmu bali bisa kumpul kaya doe ngune. tahun nono wento nono tak enteni neng pucuking tresno kalong nongko bebasane mung katon katon sliramu wae Aja lali pamelingku muga-muga diijabahi sakapananggonmu bali bisa kumpul kaya doe ngune ya. Ya. Ayo. Mbak Yu bukan ngedek. Mbak Yu bukan ngedek. Moga Mbak Yu Riri. Kang Mas. Piye Bang Ganti karo Ayu? aku iki. Ya, kene. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal
apa iring-iring? Jagong yo ngiring besan ngarak besan Oh, keluarga. ngaten. Berarti garwane jenengan iki ya rawuh. Oh, melu. Sing endi? Aduh nggih. Manggone aku atek bingung. Mamahmu to, Isin Mas. aku. Ya Allah. Jenengan ki peneran lho, Bu. Duwe bojo kok bagus, gede dhuwur, putih, kados ngoten ya. Kenyataane tenan ya. Heeh. Heeh, ganteng bagus putih aku ya. Luar biasa nggih. Pak Lurah nggih, Bu Lurah nggih. Ibu. Nggih. Mbak Riri niki siang niki kanca-kanca Mbak One, Mbak Endah, Mbak Ajeng hari ini nampa job kena anggo bekal sok poso. Heeh. Lah sampean mergane dina iki dina sing pinilih iki pas geblake mbahku. oh, dadi nek geblake mbak iki ra entuk napa Pas hari itu saya nggak terima job. Oh, Nggih. ngono. Kelingan karo wong tua pengorbanane wong tua ki wis akeh. Nganti tekan ajale wis dikenang hari itu kita harus prei nyambut gawe. Ngono kuwi. Yo. Wong ngomong wae ora enek jopo. Kok dadak ngendi kok ngono, kok tambah isin to. Alah. Ayo Mbak Riri ya. Aja lali paweliku. Uga manut mas janji-janjimu. Aku kang setya satuhu tanteni nganti saelingmu. Matur nuwun. Matur Pakde siswa, Pakde Wito wonten pondok, Mas Mali, Rumangsa kala atiku
Piye Kang Mas? Kersake lagu apa? Hasbunallah. Ya. Mas Dari ki ngersakne lagu kok ya hasbunallah karo kepeling. Sajake wis tobat tenan. Wis tobat. Hasbunallah karo pepeling. Oh, hasbunallah. Oh. Siap. Nggih, kanca-kanca mangke ugi permintaanipun panjenenganipun ugi Mas Ratno kalih Mas Dari. Mangke saksanipun lali janjine dilangsungke mawon mboten napa-napa. Oke, kalih Nenggo Karang Taruna nggih pun ladi es kalian angsul-angsul dereng rata ngaten. Monggo. Masuk. Hasbunallah lagune Mas. Yo, Mas Dari iki wis tobat tenan lagune hasbunallah. Karo dijogeti tapi. Janjane kowe nang endi? Elagatmu sajan nyukriyani. Atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Allah
Sugeng, Bapak. Tapi wajib gawe pangeran Mas Kokot salat dadi cagahe agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayang tinggalake tindak mungkar magrib lan isya cakepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah surga wes wajine padha dieleke wes wajine padha didake antara wis kumandhang wayahe sembahyang tapi wajib gawe pangeran salat dadi cagahe agama kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar ingatake tindak mungkar magrib lan isya cakepe prayogane ditambah salat sunahe ojo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah surga ya sampun. Ya. Ayo nih Uni. Lo.
Ora kaya nang dhuwur. Pak Gogon, siap-siap ya. Siap-siap kan kuda-kuda. Ya beda, bos, anak buah ya anak buah ngono kaya. Lah nek ak dhewe apa, Mbak? Hah? Kae bos anak buah ak dhewe apa? Cinderella. Anggota Mbak Jare. Ya. Pungkasane tak trimo lakonku nek yen Tolong aja uyel-uyelan, aja uyel-uyelan. Ayo udute didelekke ning burise ya udute. Ayo. Ndak kesonyok, Mbak. Ndak kesanya. Nyawer ya nyawer, aja Nyawer ya nyawer, sitak-sitak wae. aja boros-boros. Pak. Bose liyane ndi, Pak? Kancamu nang ndi liyane? Kita sehuna dhewe kurang Lah Mbak. ya. Lah ya wis kesel ya. Lah ya bladhekan. Tak trimo Sesarengan
Aku nganteni berkailan
Monggo Pak Ratno Graji. Rasa berarti kok kudu nunggu anak ini. Saben kelingan sliramu aku nunggu anak ini nganti tekan sore. Bose Graji lagi. Ayo yo. Monggo Bos. Masuk. Ning pertelon bungkro olehmu karo aku yen jaluk dipaksa durung aku budal metomoe kawas ikhlas Rasa terhati kudu-kudu ndang kataku karo sawang ramu wong bayu rasa sate simpan matu nalikane ono rangkulanku Kurang bagus pasaryane ning yen malah gawe bingung sesewu putra pinile lepasan orang luntur ke tresnaku kurang suke kadonyane nang yen malah gawe bingung kace sasalah bawane elange saya nambahi kangenku kaceteng mundur tak rakyat agawe linu tak rasa sapating madu kang mas waing maoni tak dijawi tak rasa ning Ati nyanyi merem ra apa-apa. Timbange melek ra cair, penting merem cair. Terus nunggu apalan kuwi lho, isane karo merem lho. menapa
Monggo Mbak Darmo pinarak mriki Mas Loso. Monggo katur Pak Nardi juragane sepatu. Ugi Mas Sularno. Kurang bagus Pak Suryani. Nanging malah gawe sesewu priya pinilih pemasuke kadonyane. Nanging malah gawe midhangetaken Waing mauni tak rasa gendi sing jawi bunga susah dilakoni. Lah urung cair iki. Cair, Pak. Endi? lah kok nunggu tok gak dadi Lah cair. iya ora cair-cair iki piye? Iki tunggune lho mau ngene iki jare ora. Iya. Bablas Bablaske manis cairke. Ayo. Cair-cair. Ah, wes. Wah. Wah, urip iki kok. Urip. Jane menapa sing dipatosi? Suci. Alayun. Titik pada titik senyayat titik tresno kang sejati. Yo asik. Mas Larno, bosnya mendung. Mas Santo wonten